ana wong njaluk tulung iki. Gurini. Kita yang ujung. Tolong, tolong aja, tolong, tolong. Kita yang ujung. Tolong saya. Ujung, kita yang ujung. Kita yang ujung. Kalau nak kono kau ni, jual parah ni. Tak itu dia kok. Thank you.
kabur wae dah. Weh, buta elek. Nak wani karo aku. Rasa karo cewek iki. Mbah, tolong mbah. Kuwi ember kok ana keonge di jikok buta. Jikok buta loro iki. Iya. Iki cepet tolong iki. Ya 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 iki kawasaku. Iya. Woi, rasah melu ikut campur. Ayo saya kita tarung. Duk, yo sik, Duk. Ayo, Mbah. Ayo lawan aku. Ayo lawan. Ayo. Siap tarung saiki. Ajianmu tak kesek. Yo. Tak tok ke dipe. Wah, buat ki. Ki kudune lawan wong loro. Yo awake dhewe kekuatane gabung e. Yo gabung ki yo. Yo. Ayo tangkis. Ayo. Kowe nak ana apa-apa, nak diganggu buta ne. Ngeluk jenengku wae. Mbah Joyo sing banter ping telu. Ya wis aku tak pamit sik, Nduk. Iya, Mbah. Mbah yo Sakti tenan, Mbah mau. Jajal tak celokane lah. Menawa temen tenan. Apa Nduk? Tepat tenan, Mbah. Gak ana apa-apa, Mbah. Mau njajal tak kok.